Sesuka Ndrawina samya nutuk para kawula tasih. Awit saking nampi gandaraning Narendra waneh patrape. Kelising kondoring kesih kang munggal kawi. Wiwit dina ganti pasaran, wiwit pasaran ganti minggon. Wiwit minggu ganti sasi, wiwit sasi ganti taun. Nalika semana wis kalih dasa warsa lamenipun Sang Raja Putra Ayodya wis kasop kaprawirane kaloka kasudebyane kondhang kaunang-unang ing reh mangolah warastra lan tangkising turiga. Ora dene moga lamun pawarta kang arum malimbar prapta sanjawining rangka. Nudri sajuga Sang Nata Agung Prabu Dasarata Midil ana pendhapi wangunan kadhep ingkang putra sekawan. Raden Rama, Raden Barata, Raden Lesmana sumawana Raden Satrugena. Boten kantun Resi Wasista. Ngantos paring pangandika keder kang ana ing pesuwanan Jawi miyak sagung para sumewa swaning pandhita kalih Resi Yugeswara Dewen Resi Mitra aruya lampah dadap anaraga kaya soto matarangan